Medoke napa Mbak Jaya? Sekarang pang 10, coba aturno. Iya. Sekarang pang mana wis 10. Jedut. Coba dipaske. Siti, ayo coba dong. Mau ganteng si Akeh mau. Oh. Iku roti Siti ngarep milo si ganteng. Ayo coba. Ya mas. Ayo coba. Ya coba. Odiar kowe. Lara aku. Larane wong ti Oh!
Iya. Yeah.